Ceng. Niki kula ajeng ketemu istri Nil. Oh alah, mulane kok aku ngomong teko ki mau kok wis nang kene kelacang-kelacang ki gak kampiran apa ya wong. Mboten kampiran kok kula. Kula santai mawon. Wong iki seneng to. Bunga hatine to. Aku kemangi rene kok telenan. Iki rai QWERTY kok ya. Gue SMS. Weh, Budhe. Ada. Loh. Kan mboten sah digagas, Dik. Mboten sah digagas. Ngombe ya, Le. Ngombe ya. Sampean Kang Sen kalih sinten? Dik Trinil to, Mbak. Padahal sing lho Mas Pawiro. Mengke ndak semaput. Iki PR ben ayem. Wah, iki ora mendukung ta iki wong ngono. Mas Pawiro. Apa? Surate wis tak lek jeng Trinil. Yes. Niko anak jenengan? Nggih. Kok pecicilane persis nggih? Aduh. Oh, sampean arek ketemu karo Dik Trinil. Pon adus dereng. Weh, pon ping 17. Loh, kok adus kosoki dan kula sabune. Wah, hebat. Iki napa niki? Weh, napa? Wis ngundang Trinil ta? Trinil. Oh, nek ora Trinil ora? Ora. Sedhe longkas tekan kene. Sip. Jenengan kok ngerti? Oh, lho aku iki asal hati to. Apa? Hati. Ora ngerti hati to. Ikut bahagia. Mergo yang kula Trinil ajeng mriki. Lho, yang namanya cinta, apapun yang dilakukannya. Nah, itu. Cinta itu harus ingat lho, pengorbanan. Nah. Artinya cinta. Cincin. Mas Sawira, surat wis tak lek Mbak Trinil. Ya. Wis ya. Sedan opo piye to iki? Kok kok iki? Sedan iki malah ya wis rene to. Wong aku iki ning gurine ndekne kok. Aku iki nyetop ning dene saka kono. Lho ge to Mas. Lah kok iso mubeng meneh lho. Iki wis delongkas gek rene meneh cah. Cinta, cinta. Wo, cinta. Artinya cinta itu cinta tanpa pengorbanan apa artinya? Wee! Tapi harus ingat yang namanya cinta itu adalah dari kata cincin dan permata. Wee! Cinta, ini kau jenengan kudu sadar. Cerita indah namun tak abadi. Wee! Pinter iki. Ape. Zaman sampai saat. Zaman SMA. Boten kula saking bingahe. Wah, kula niki maem kula pet. Kula poso. Weh, itu namanya lelaku. Pengorbanan. Mas Pawiro. Sore. Mas Pawiro, terima kasih suratnya sudah saya terima. Sikasing. Orang ini kejadiannya malah piye to, Ki? Ini suratnya dari Mas Wiro sudah saya terima. Nah, iki yo kabotan lah wong kepala sekolah kok. Kula niki nulis surat kagem Dik Trinil, mboten kagem ibu kepala sekolah. Surat tuh mbok titipke sapa? Plentrong. Penjenengan yang saya surat saking sinten? Plentrong. Oh. Ya, cocok. Nulis surat titike plentrong sampeyan. Sing surat niku kangge Dik Trinil. Nyatane Bu Yayu tekan kene ngene kok. Lho mboten kula Bu Yayu mboten. Ah, ya buktine tekan kene iki ya kowe tekan karo lemu nulis kleru Trinil kleru Yayu. Yang namanya cinta itu tidak pandang usia. Neng yo pas. Neng yo aku yo sejajar ora yo kok banget tuh. Lah yo malah penak to laden-ladenane gampang. Sawira surate wis tak lengke jeng Trinil ya. Ora. Lha surate jeng Trinil bener. Ning sing teko Bu kepala sekolah. Aku kuwi piye? Aku mah dilem nek digali jok dine 30.000. Nang bindu. Kosek. Hah? Kosek, aku nulis surat nggo Dik Trinil.
wis tok sampeke rung. Mau ketemu karo Mas Dalido, Joan. Terus Mas Dalido titip surat nggo kowe. Ho, dirangka aku, terus aku dinda 60.000 sudah. Mas Dalido ndi? Hei. Kiri. Aku pemain lagi... paling senior iki. Aku lagi ngarang lagu. Hei, ngarang lagu apa? Riki. Sik asik. Jenengan genake niki. Genake. Piye? Wis tok wehne to? Wehne sok. Wis omong sampean kongkon niki. Dek Trinil. Surate kangge Dek Trinil. Mboten kangge kepala sekolah. Sampean ngongkon si Plentrong. Plentrong. Ngewene surat neng Dek Trinil. Lah ya wis to, wis diwene. Wis, mau karo Pak Dalijo nek ora ditulis dijoli. Aku mau ngerti di negatif nomor Sita ibu. Sita ibu. Eh, melu aku sedelit. Apa? Tak chat. Iki piye to mas? Kok njok diganti piye to? Kok njok diganti karo jenengane? Kowe iki ora iso nyalahke Plentrong. Ora oleh mbok salahke. Ya disalahke wong dhewe tidak bertanggung jawab kok. Lho dhewe muni mau piye? Nek salah ya disetip. Oh, bapakne melu-melu. Bapakne arep melu-melu. Ngewangi anake. Kowe iki kandhane kowe iki ora iso nyalahke Plentrong. Oh, nyalahke wong kula niku sarjana. Nyalahke nyalahke Dalijo mergawe wis undraning perkara iki Dalijo. Jo, apa? Piye kowe nek ngono kuwi? Lho arep ngene Trinil to? Ha iya. Lah Trinil ya cinta karo aku kok. Piye? Aning Trinil. Ya cintaku ya gak mau mbok ganggu. Ah mulane nek iso aku ganggu. Nek kadane Dek kowe iki ya berperan salah. Kowe berperan salah, Dek. Kowe mangan wae kowe iki nang guru. Kowe ngene iki carane ngene iki anakmu mbok ajak ngamen nang prapatan, mbok ajak ngemis kuwi mesake. Kowe mendidik becak. Becak. Eh, bocah. Kowe becak mendidik bocah. Nah. Kuwi njur menjadi bocah sing komersial. Jaja pasti